Wengi saya gayeng. Dane lagu Mas, warak masa kuwi ya. Lali janjine wis gayeng kaya. Gebuk kok gebukmu lho Mas. Garong iki terang ngono. Garong kuwi gedhe. Nak cilik ngene iki gareng ngomongmu terus. Garong ya, Mas. Ayo, Dik. Musik. Iya. Oh. Ahe so lo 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 lo. Ahe oh. Ahe oh. Ahe oh. Alah. Oh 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 asik kiwa, asik tangan, asik dhuwur, asik kisah, mangga diajak. Minggu sedak tunggu. Kowe ngajak ning tawan mangku. Ayo no. Tak telepon malah mbok pateni ngedrop asane mangkel aku mangkel yen kepatok kapitimu arep tak ciwel lala ciwel. Lho diajeng Pino Mas Kentono Wungu sowan saking Kabupaten Blora Mustika Mas Bagus Trisil Mbak Ayu Adik Irma jam katon gayeng katon kompak ini ki engko ya piye ya mulai ku ya piye Mas mapku ki mati kok pembonceng aku Mas enggak mau nanti aku kalau hilap gimana ya lah biasanya ya piye ngono lho jan-jan iku ya Dik lah aku dadi iki paribasan alon-alon waton kelakon menawi pepunden ingkang badhe nyuwun panglipur dipun berkahi kepareng nembang piyambak kaaturaken mirunggan wedal ingkang longgar sanget ya. Ajan-jane aku weneng agelagan malah nyurigani he hatiku sumelang hadani akan can karo gareng liya sawannya biantar kantor para tamu sampur sani Kentono Wungu Indonesia TV Production Live Streaming Argada Audio Sound Mangga Mbak Yuni minggu sedak tunggu kowe ngajak ning tawan mangku asale ngajiling seresane ora kene ana bene aku nunggu kowe Apa SMS
pateni mangkel aku mangkel yen kepatok tapi tempo arep tak siwel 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 ala siwel hey sapa sapa ala sapa sapa ala sapa sapa ala kita boleh aku ngebangga jane kowe nek yen tak telepon malah atiku asuman kowe gansan karo MC Lio hop saya suwe saya wengi saya gayeng mugi para saged kalipur Mbak